Aku kudu telepon Mas Pur iki. Iso ora iso. Kowe. Halo Mas Pur. Halo Jem, ana apa? Aku meteng Mas. Lah, meteng kok ngomong aku iki apa urusane? Tenane. Lho kok iso tenane to? Yo tenan Mas, mosok aku acting. Lah apa wis mbok tes kehamilan kok iso meteng? Wes tak tes kehamilan, garisnya 5, gak terima meteng, muteng aku. Alah, paling kok kowe meteng karo Wito kuwi. Kok sok karo Wito to Mas? Mas yo karo sampean Mas, mau sampean tok sing maju liwat sawahku. Lah piye wong aku ora rumoso ngetengi kok. Pokoke iso kudu tanggung jawab. Wegah men tanggung jawab wong aku ndek bojo kok. Piye lek ngomong kok aku karo bojoku? Yo mbok piye carane to sampean ngomong ning bojone sampean kok aku wis kadung ngisi ki wetengku kok Ngisi yo dientoke meh kok bingung.